Siapa sih? Nah, kamu kamu loro nang kanan sih nggo ngapa? Gue ana bagiane Anak wayahe nganggo jam. Ana bagiane derek-derek. Mentune kowe mengko biasane nek omongan kae bareng. Oh, bareng ngerep. Berarti nganggo jam nek dibentuk piye? Iya. Jame barep biasane. Tenang. Kae mengko kudu beran juga. Oh iya. Ras. Penonton akeh temen ya. Nggih kok. Kowe sing nang bangkulon yo dipadan mundur. Dipadan mundur. Terus sing banglur kowe. Kowe men lengger aja sumuk. Tengana. Iya. Iya tengana. Allah sing ya. Ketone kayu panas temen mundur. Ya, ada mayeme keberi meras kowe ngerti ora? Kurang paham kepriwe Kang Gopong? Siji gue Pak Jasman gue rampe gue tanggapan apa-apa gue luntas kabeh. Oh, kados menika. Dadi wingi kesorjenan siang dalu. Iya. Siki bego-began Wis dilunasi. Harus dilunasi. Oh, wis. Ya mau ndrawasi ya. Terus ngatak pengendangnya be. Ya lunas. Wis dilunasi. Sebenernya berapa ya? Jarang ngomong hari yang bundel aja. Sumpah lupa. Anu arep gotong banku pada angkringan Pak. Iya, tenang. Ya, tetap benar. Aman tentang sele-sele
Ginaria kanggo tumbaken rombongan Tanggulangin ya moga selalu jaya selalu lestari Amin. Tambah maju, tambah laris. Iya Oh, nggak tambah laris aja kelalen-kalennya. oh kok orang sampai dilalek-lalek nih mas Apa iya? iya Ning ya, hah? Lah, ya kuat. oh paling disingkatnya ya raya Ngilmu titen ya pokoknya. motif dan tenang banget doa kena sing ebek ya akeh terus sing pada laris kabeh Amin. Pokoknya doa-doa menang nggih. Sing laris streaming ugi, kata sing lain iki ugi. Pedagang ini sami laris monggo Bu, sing sami nopo Ya. niku ditumbasi. Ya, sing pada sangu. Nah, sangu mboten iki sami. ya jelas Ya sangu ya Mas. karena mau nih pada nebas-nebas namun tuh Weh, kok nebasnya bukti juragan kabeh teng mriki nah. iya Ora kaya tenggane Bapak Hajat. bapak Nah, jasman gue Bapak Hajat. kowe esi setengah enam nih gelem kelalen Ya ora. Wong nyatan Bapak Hajat sapa iya bener Ibune ning ngetos jenengan soalnya kena minuman susu kedaluar sembarangan. Ayo. iya Hamam tanpa